Sahur, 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 Ngorok. lapo kon Tidur, turu kan ngorok ah. ya ngorok ngorok Nah, kan ngorok setiap orang duwe ciri khas masing-masing dalam mosono ngorok. alalah mosono kok dikaplok nangis Ya kayak kita ngomong kafe kan lebay better. awak dewi meneh poso pertama Ya nek poso aku gak poso kok. lapo jenengmu elaf ta Ya kafe. Iya, gak harus ya. gak kroso pak saiki salam yo kan ya Allah angel ndarek dhuwit Assalamualaikum. Waalaikumsalam Kenapa ini sepi? rame nih juara sepi Nang kono sepi. Arif Madura. lo kate kurang kental Iya. Oh, jadi mundur bener. Nah. Oh, lagi gampang lagi kono jadi mundur. Tekan dirip. Coba nemenin nih. ya Allah Ya iya. Tak pikir kan mau kameramen. iya ora Kata sopo. Berarti lagi kono biasa ya? Biasa. Wis cukup bapakku biyen. sih tahu ben gak tawa-tawa ya iki awak dhewe meneh poso ya aku sih excited Pak semangat Senang. seneng Aku ya iya sih. Ya, aku bingung aku gitu. Bingung. bingung nih lah Bingung nanti. Bingung. bindeng bindeng Kok bingung? Tak kira bingung. ora ngono cah Wes, aku ini bingung apa mendingan mau sobrang. Jadi aku bingung aku di kaku. Alah, poso iki ya paling sahur, terus poso, buka, terawih, mari. Tapi kan udah Saya dikenal siapa ngomong apa? enggak kan tadi kita kan udah setahun lebih nggak puasa. Tiba-tiba besok puasa. Ya masuk kecil poso ya masuk lali rek. Innama a'malu binniyat. Loh, artinya Artinya apa? Ya wong gelem kudu ana niat. ya ora ngono. Tulisane kaya poso ruku iku tok emang. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Lho iki lho. Apa ini? Orang-orang yang beriman. Aku beramin ya. Iya, yang beriman iki wayahe poso. Oh iki lho benar. Cuman ya kok Kon bingung apa? iya mau kan dari bersini. Ndi ono poso ada gladi bersih. Leo even. Iki bener pangeran ora IO. Iki Kan ini menegi even Ramadan. Iya tapi Biasanya ada konten orang dari bersini kan? Ono. Ngecek Mic, ngecek sound. sound, apa materi sing digono. Ya. Nah, menurutku lek ben meneh Poso. Lah betul popo iku. ya harus sih kayak Ya lah apa poso Gladi gladi bersih. bersih kan bingung masalah apa? ya berdi moro-moro jam 10 luwe ya apa? Yo iku jenenge poso menahan. Heeh. Kaya kebet ngesing nang bis lho. Ah. Gelem gak gelem ditahan. Oh iya, ditekno tokno kok kitekan kondektur. Ya emang ngono, ya aku luwe poso iku menahan. Heeh. Lek menahan luwe. Menahun. Nah. Ari Madura artikulasinya lek. Ya wis iku mau asli sih. Nek poso. Ini kan aku kan wong sing apa ya gugu Aku bingung. Terus, Apa ono tips gayaku enggak ini poso? Nah kan kepingin apa? Dadi sing berguna, apa oleh pahala akeh, apa ya apa? Iya, poso iku iso ndolek pahala akeh sedeng apa gak blas. Nah, aku wong sing garo, makanya aku takut. Lek aku ya aku gak takut. Oh iya. Video ini gak kegawe. Iya bener. Karena masalahnya kan. Iya. Ya jelas nah, kan sing pernah nyantren. Nah, Aku tahu nyantri. nang Berarti apa? Kiat-kiatku pertama aku dulu apa? Oh, sing penting iku sahur sih. Sahur. Kan sahur. Sahur, dadi kon ku jam 2 iku dibuka kabeh keluargamu. Dibuka, nek wis tangi ditumpukno. Ndi? Iku karo ruang tamu. Oh, ruang tamu. Kok nek wis ngumpul, diobong. Oh, yo bungkur aku nih. Iya, sabar dulu kon pengen jembatan karo kayak haji lho. Iya. Film biyen. Ya enggak maksudnya di aduh
itu kali. Aduh, maksudnya ya kumpul sahur bareng. Kan jenenge poso iku kebersamaan. Iya. Mari mangan niat. Niat apa? Niat nyolong. Sedang mengenai itu bisa Ora. Ya enggak lah. Kan poso kan gak boleh nyolong, iya kan? Ya enggak, masih enggak puasa ya. Kan, Gak Waduh kon. Mangane tadi. Niat apa? Niat poso. Terus mari ngono disiapno, mari berdoa dhisik, niat poso baru mangan. Mangan apa? Mangan konco. Bisa kan mangan ini? Iya, jangan kamu itu kata-kata biasaan. Kono goblok aja nih. Ngomong kayak gini. Kayak mau, dia gunung gawe. balik iki goblok sama ini. Terus balik mangan. Mangan. Nah, Kayak kono. mari ngono ojo turu. Soalnya kan mari ngono subuh. Dadi mari njupuk banyu. Banyu apa? Banyu lagi. Ben raimu putih padang ngomong kuwi arek iki ra jen wudu. Oh iya, ahli surga. Bisa ya kiri. Ya kae iso niku ya apa. Ya mek njogo iki mau yo mantul kata kon goblok. Wis kene lho, meni kon nandi sih. Meni nang omahku ae, nang kene ae yo. Sahur nang kene. Gua aku pengen ngemol nih. Sahur ngomong iki sahur. Jam 4 isu lho sampe ngomong nandi. Ono? Nandi. Ngemol. Nandi. Sik. Oh, jadi kesana nemu. Ya nek kanemu ya jadi pancing dhisik gare kanca terpancing. Berarti kudu kowe jalani ae kowe. Dijalani ae meni kon nang kene ae. Heeh. Kebetulan aku duwe ide. Apa iki? Ya apa biar adewe iku oleh pahala akeh. Heeh. Nah, selain poso, nggo wong sahur. Lho. Melbu episode loro. Lho. Iya toh? Kok iso episode loro? Iku gak episode loro. Enggak. Iya kowe. Iya, Cuk. Ya berarti nang ngene sahur kan. Iya. Iya. Masa lagi jam sahur iki. Sahur sik ayo deh. Gimana imsak gopo Ya mangan. wis, ya wis. Sendok Daripada kemana? salah-salah kan Ya.